Mbak Iis Calvita Saskia, Music Indonesia. Kompliti ya, alhamdulillah. Siang elegan, sakit semua lalati wonten lalatan sungkul. Sungkul pelumbungan Karangmalang Sragen. Wonten dalemipun Pak. Pidalemipun Bapak Paidi Ibu Supartini. Cih matur nuwun kula sakonco sesmiyo sampun ditimbali mriki nggih Mas nggih. Selamat menempuh hidup baru buat Mbak Tuti dan Mas Bayu. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Amin. Oke, dipun dongake kagem panjenenganipun Pak Paidi Ibu Supartini. Mugi awet gagah, awet genipun momong putra wayah. Amin. Yes, rezekine kathah melimpah tur berkah. Amin. Amin Allahumma amin. Tos lipur dumateng sing para tamu Mbak Yu. Sagenan sih. Nggih, mangga. Nyuwun loro ati dua. Loro ati dua. Loro ati. Nggih. Siji wae loro banget lho. Lah loro banget apa meneh loro. Nggih. Oke, wau wonten dawuh saking Among Rawuh. Dene niki bolo-bolo iki wis gak sabar pengin nyanyi. Oh, ngaten. Nggih, ditenggorien nggih. Nggih. Sekecak niki nggih Pak nggih. Lenggah rumiyin Bapak-bapak. Sekecak niki pun lenggah rumiyin. Monggo kadang loro ati kali sarangan Zaskia Musik Indonesia. Wait.
bolak-balik seliramu Tresno seliramu ora bisa jaga.